Semangat kuwi. Semangat apane? Semangat nyambut gawene. Pripun?
Ayang-ayang nggih. Sekedhap nggih. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya engko diaturi lagune ayang-ayang. Nggih, sapa nek sing arep njaluk mumpung Monggo. dibuka. Mumpung dibuka, Nggih. sinten sing badhe request lagu? Lagu. Sinten sing badhe nyawer monggo. Mboten usah nyawer maringi wajib mawon. Kayak modin ae, nek modin diwenehi wajib pantes. Lah nek kowe karo aku diwenehi wajib, Sebabe apa aku kok muni wajib? sebabe apa? Iki sing duwe gawe perpaduan antara Arab karo Cina. Perpaduan Arab karo Cina. Duwe anak Palestina. Kok iso ngono? Lah, saiki sing duwe gawe sing kakung jenenge sapa? Panjenengane sapa? Nek ning jadwal ya Pak Amin, Pak Khairul Amin. Khairul Amin. Jelas wong kok Arab. Ya. Lah sing wedok jenenge sapa nek ra wong kok Cina? Sing wedok asmine sinten? Lilia. Cina. Lilia. Oh iya ya, biasane Duwe anak Palestina. kok iso anake Palestina? Aska. Aska. Oh, dadi perkara paduan nama kuwi mbok arani paduan Arab, paduan Jawa, Cina, paduan entuk anak ning Palestina. alah ngono. Wajahe Dik Askae ketara Ketaranane piye? ketara ana raine. Lah saiki jenenge menungso kok ora ana raine lho. Lah kowe ndirai. Lho kabeh menungso ya duwe rai utawa wajah to. Jajal rai endi? Lah iki lak ya rai to. Oh alah, iku jenenge ya gak rai. Lah iki jenenge apa? Bathuk. Maksudnya organ kepala iki lho. Lah iya nek ngono ya kepala kabeh iki rai. Lah iya dak ya dirai to, Pak? Ya gak. Jane kan gak ngono. Lah jane piye? Lah nek Dik Aska kan ndi Aska. Wajahe runge mbangir bengol kok tak arani Palestina kan persis. Oh, ironge Wajah-wajah Palestina. Oh, iya. Perpaduane panjenengane Pak Khairul Amin karo Bu Cina Lilia. Lilia, masa angger Liliai Cina. Cina. Kowe iso basa Cina? Lho basa Cina ya iso wong aku ning Cina 3 dina. Lho sah, ning Cina kok 3 dina. Maksud- Wong ning Cina kowe perjalanane numpak pesawat sekitar 3 jam 4 jam lho. Lah iya, Kok mung 2 dina? 3 dina. 3 dina? Perjalanane. Nek Lah ning kowe nek ning kono pirang dina? 83 83 dina? taune ndik nganane kae. 1983. Berarti tahun ning Cina. Taun ning Cina. Nek ngono ngerti basa Cina. Ya apal. Tenane. Pokoke angger gurine A diolor iku mesti Cina. Ngono ya. Kaya panjenengane ibuke utawa mamae Aska, Lilia. Lilia kuwi Cina. Jajal nek ngono aku tak takon nganggo basa Cina, basakno Cina ya. Aku tak takon, Ya, basa Cinane mangan ku apa? Cia. Cina. Cia, aku tenan ta ora? Lho mbah mong aku ndek ben yo ngono asaku. Nek basa Cinane medhok ya mbadok ah. Cia. Cia, nek Cina pinggiran, basa Cina pinggiran sing medhok mbadok ah. Oh iya iku ana tunggale nyekek ah. Gregeten ae aku. Dadi nek basa Cinane mangan, Cia. lah nek ngarani sayuran ngono ku jangan. Nek basa Cinane apa? Cuia. Oh, nek mangan cia, nek jangan. Cuia. Lah nek ngarani piring ini nganggo basa Cinane apa? Delok-delok piringe, nek piringe saka seng ya seng. Lah nek piringe kok lemah? Cua. Oh, paham tenan nek Wah, ngono. apal aku. Dadi nek mangan basa Cinane, Cia. nek jangan basa Cinane, Cuia. nek piring basa Cinane. Cua. Lah saiki jajal gabungno aku tak tekon. Mangan
nganggo jangan nganggo piring lemah delalah piringe ceblok. Ngono ku basa Cinane piye? Cia cuwi mbocu ceblok cuwi lah. Nek iki aku ora percaya. Ana basa Cina kok cuwil ae ana. Lah aku pas tiba basa Cina ceblok cuwil iku aku gak roh. Cuwil iku ya basa Jawa ngono kok pinter basa Cina. Nek aku iki lho meneng-meneng asine ngerti basa Cina ning sampean ra ngerti. Alah gaya am. Lho, nek gaya ora kaya kowe, ana nek basa ceblok. Nek aku lho pinter basa Cina, takono nek ra percaya. Kowe arep takon apa? Saiki basa Cinane rambut. Rambut ki basa Cinane ndauka. Ndauka. Masa iya? Lho ra percaya, buka ning kamus nek ra percaya. Bu, sirama ana ndaukake. Rambut ki ndauka. Ndauka. Lah nek rambut Ndauka. keriting. Ndauka lengkiu. Basa Cina. Nek basa Cinane rambut putih. Ndauka wanena. Iku gak basa Jawa piye, Asine basa Cina iku, wong Jawa nyileh basa Cina. Kok ora ndang dibalekno ya? Nyilah ngantek yahene ra dibalekno. Lah nek basa Cinane sirah gak ana rambute. Ndauka botak. Gundul untumu. Ndauka botak. Botak iki ya basa Jawa. Nyilah wong Cina. Wong Cina kok gampang silahane ya. Lah kowe iku ya ngono, Pak. Basa Cina iku angel ya, Pak. Ora angger wong ngerti. Lho, basa Cina ana lho. Apa? Lincik tuling ling yu. Apa iku artine? Maling mancek watu guling maling melayu. Basa Cina. Basa Cina kono maling mlayu bareng. Nderek muji syukur ngersaning Gusti. Nggih. Kajatipun panjenenganipun Pak Hairul Amin dalah Ibu Lilia pinaringan nugraha kersaning Gusti Allah pikantuk rejeki ingkang berkah barokah. Amin amin. Sumrambah karo anak lanang DSK ingkang disunatke. Wis ngancik akhir balik muga-muga dadi bocah ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Dadi nek cara Islam dadi bocah sing waladun sholihun ya daulah amin Allahumma amin amin amin. Walah jan luar biasa ya. Luar biasa tamune Banyumili, Pak. Banyumili. Nanggap toprak Wahyu Manggala. Aku mang yo kleru. Kleru. Kok iso kleru? Baru ketoprak sitoke mbuh ketoprak endi ya? Oh iya iki ketoprak loro lho jare. Loro ning pojokan aku tiwas mlebu wis dikeki mangan didumi rokok. Lho kok ora ana sing kenal aku ngono. Ngono ku ya mbok tampani. Lah wis kadung tak lebokno tas. Rokoke tak lebokno tas, aku wis kadung mangan. Bareng ana wong liwat. Lho Pak Sendur dados bintang tamu teng mriki. Lho mboten ah kula nderek Wahyu Manggala. Pak, Wahyu Manggala teng mriko le. Niki langan Wandawa. Aku terus embe-emboh nguyah. Kisinan kowe. Kisinan aku nguyah ngekeki dhuwit cah cilik 10.000 cung tasku jipukno aku ngono. Lah ya leh Pak wong jadwal ya wis ana. Lah ya ana maksude iki lho apa nggone rak sak nggon ning Tanjung iki ana loro. Lah gak eroh kok. Serloke ya bener lho kok iso teko kono. Aku sing nyerok iki bose lanang lho. Wah aku ditakoki kowe tekan ndi Ndor wis tekan lokasi. Lho panggungem kok ngalih bos. Ngalih patak ngono. Sing nyerlok guyang-guyu. Lah iya iki lho. Oleh nyerlok iku kleru tro. Alhamdulillah ana kancane. Lho, kok ana kancane iku? Lah aku ditemoni Kang Mas Amin iki aku ya ora digawa daleme, Cak. Lah terus Aku mau ya metu merono. balik aku. Lho ketoprakku kok malah ijo aku. Aduh.
Kula niku mboten ngerti Mas Min nek ana ketoprak loro. Iya. Dadi aku mang ora metu mriki, metu mburi, Ora metu metu gawah. Gawah. Lah aku metu yo bablas, 12 metu rono. mriko. Lho, ketoprakku kok ijo iki piye cah aku ngono. Aku Lho, bareng malah aku bingung. takok lho Pak, iki ana ketoprak loro, Lang Terus? Wandawa karo jenengan. Lah aku terus takon, lah iki metune ndi Mas? Balik mawon sampean. Lho aku pengen ketoprak kok kon balik aku. Bareng ngono jebule iki kon metu tel gawah lagi mlebu mriki. Aku wis ora metu tal gawah. Lho, lah jarene kowe emang lah ya ning kono, jare ya Lah untuk aku wis rokok. kadung norok-norok teko kono wis rokok iki engko lho lek balekno piye carane aku jek bingung. Wis rasa balekno. Dan itulah kebanggaanku. Lah iya. Sowan nang nggone Tanjung. Tanjung. Tanjung Memang jiwa seninya mriki niki luar biasa, iya, Mas. Bos. Ternyata iki nek Bareng-bareng. upamane jiwa seni ora hebat tenan. Nggih. Ora ana ketoprak kok nganti loro pas barengan. Inilah Iya. luar biasane. Aku sing tak pikir siji tok Bos esuk, Bos. Napa? Wit klopo iki lho ambekane seseke ra umum, Bos. Lah ditaleni, Tapi mbake dipotong ra luwih ngeten to, Mas. Lah ditaleni cul bongkot ngantek pucuk. Sesuk awak dhewe ya wis ora teng mriki. Oh nggih. Ya mulane iku kanugrahan Mas Min. Nggih. Dawuhipun pun kula estokaken. Siap. Kula sak brayat sak kanca Wahyu Nggih. Manggala sampun sowan. Acarane pirang-pirang lho Mas. Kok ngaku saged? Winginane wis ana salawat. Lah, angel. alah. Apa perkara ngetoprak anu iki main terus ki cah aku. Yo ora perkara ketoprak main ya perkara klerunan niku ah. Lho, ora kok perkara kelerunan. Aku biyen ki ya apal lho, aku kuwi biyen ya nglothok lho. Daerah Tanjung. Ah iya. Sawala Ndek bengi. Lah iya ndek bengi. Iki ana apa? Pinginane wis ana barongane. Barongan. Sing sunat ya So. wis diarak karo barongan. Di askar. Terus sore mang wis ana Solaman. Kaget aku. Ngantek njumbul aku. Aku ku lho jumbul gara-gara kowe bengok. Lho, aku yo iya. Sing Aku iki ketua kok diamuki ae. Lah aku anak buah. Lah sampean ku yo ngono, ngomongnya yo ora cetha blas kok. Lah ora cetha piye lho. Sampean lu arep ngomong apa jejal? Ape ngandakno karo sampean wong loro mau sore ku wis ana Ya ta, mboten cetha to, Bu. sawala-wala. Sik to, jane ilate sampean iki ana gangguan apa? Ilatku idoni bae, Pak. Heh, aja mbok kan ngidoni kene didoni untune katut malah nancep. Aku kok mangkel ae aku. Ilatku iku lho mbok kenapa saiki kok, Cah? Jajal lah sampean melet dulu wae aku tak pengen roh. Heeh. Omongane kok ora pati cetha iki masalahe ning opo? Lah mulane niku, Mas. Jajal aku tak roh. Ape ngomong sawal aja guyu ayo aku ape kaya ndek bengi ku lho. So, Oh, ya bener. gini ya, Omongane saiki ra pati cetha aku ngerti perkarane. karane apa? Bojone saiki kan prawan, ah. Terus Kakean dicokot prawan, mulane omongane ra cetha. Lho iya no, Cah. delok jae melet. Wis, Yo, so, la, lah, wa, wah, tan, Tan. Langan Wandawa. Langan Wandawa. Lho, Cetha. cetha Langan Cetha, Wandawa. Wis ndang rono. Sik. Nek ngomong Langan Wandawa kok cetha. Nang kono ndak ana ledeke sing ayu ngono, Cah. Iya lho. Kowe tek muni ledek sing ayu, aku roh sitok lho anake Bagio. Wong dikon muni selawatan kok. Lah iya. So, La, la, wa, tan, Elvi. Evi, Lu ngapa? Cetha ya, Cah. Ah, nek dikon muni selawatan ora cetha nek dikon nyebut wong wedok kok apal. Ndak iya lho, Cah. Mau bengi ndak soal apa? Lho, ora cetha nek, kandhane. Kandhane ya. So, La, wa, tan, Langan Wandawa. Langan Wandawa cetha. Jajal kowe ngomong soal awal-awal jajal. Wayu. Payu.
Mau bengi ana selawatane. Solawatan. Kanggo apa? Kanggo nentremke ati. Nggih. Pancene wong jarene ngendikane para kiai kae Pak, yen gelem ngakeh-ngakehi selawat insyaallah bakal pikantuk kanugrahaning Gusti. Amin. Mulane kaya sampean lah tak suwun ya Mas Endor. Nggih. Gelem ngakeh-ngakehi ganduli sarunge kiai ben ketoke iso entuk padang sing kepenak, dalan sing kepenak. Aku tau ganduli sarunge kiai dikuwaplok kok. Lho, ya ora Mas. Lah pas tak ganduli kiyaine nganggo kathok cekak aku dadi isin. Ya kok iso iku? Lah tak ganduli mlorot Bos. Lho, Ganduli kali sarunge kiai. ngakeh-ngakehi gandul sarunge kiai. Pisan tok dikampleng kok malah mbok kon ngakehi kiai gak kuamplengan niku gak grendep piye. Maksudnya piye Mas? Ganduli sarunge kiai. Lho, ya sarunge Ya kiai mlaku terus sarunge tak ganduli coplok. ya Ora usah kaget wong saiki kene kan gejala ODGJ. lho, ora mbok petekakno Pak Purnomo. Iki rencana tak telepono. ODGJ ku apa? ODGJ. Iku apa ya? Mas? Orang dalam gangguan jiwa. Oh. Oh, padahal aku gak mudeng kok kowe sing mudeng berarti ndak kowe no malah. Lah saiki lho ana dikon gandul sarunge kiai nek sarunge kiai dia apa? Lorotno. Lah saiki nek gandul iku piye carane? Maksude kowe mlebu sarunge kiai. Lah dalah malah mbok kon mlebu gak persingen lho. Lah nek kiyaine bar wundu wangi, lah nek bar pipis gak pesing kok mbok kon mlebu. Gusti. Iki ana anak karo bapak kok malah ngene ya. Ya berarti wong telu iki ya DGJ kabeh. Lah kok iso? Lah kowe malah kon ganduli kono kon mleboni. Lah Iya lah Bos. emoh. Nek jelasno iki piye kok angel men. Maksude ngeten lho Mas, gandul sarunge kiai iki cedhak karo Pak Yai ben diparingi sesorah-sesorah sing apik, Nah. diparingi kasinaon pasinaon sing apik. Yuk masa ana sarung kok iso ngandani lho. Maksude iki ora kok sarunge sing ngandani, ning Pak Yaine sing ngomongi. Lah berarti aku ngrangkul kiai ora gandul sarung. Walah yo. Larane lele. Wong kowe iki nek diomongi kok ngono. Lah, nggih. Ora bedane kaya sing sunat iki, Mas. Nggih. Ya wis aku paham banget Nggih, Pak nggih. Amin ki sapa aku ngerti. Nggih. Mulane saiki luar biasa. Oh, Matur nuwun nggih Pak Min nggih. Aku dipatah kanggo ngisi acarane Dik Aska. Aska. Dik Aska. Le sunatan. Nggih. Muga-muga ae pikantuk kanugrahan. Amin. Jane acarane wis maju mundur maju Mas. Winginane jane Mas Amin ki terus panjer loro. Nggih. Nek ora salah sasi apa kae ning kan mergo winginane jadwale awake dhewe padet. Terus kanca siswa budaya sing ngisi. Oh nggih. Lah iki gawene Mas Amin, aku kang kudu ngisi. Nggih. Ngoten. Ayo Mas do sewala-wala. Solawatan mulane gopeh di bojo prawan iki nek dicokot iki dikurangi. Tuwangkem kowe kudu tak tuwapuk ae kok Cah. Aku Wong arep muni somalawat, solama. Lho ya malah. Solamalawalawat. Wo ya. Arep muni somalawalawat. Ya ampun, iki lah, ya ya. padha wae. rasa muni. Solamalawalawat. Alah kangelan do meleh jek. Lah kowe kakek dicokot banci PK. Mosok aku dicokot banci. Heo, solawatan apa? Selawatan ya. Sing apa ya? Sing Solawatan. sing solawalawat. Solawatan. Nanti ngiler aku. Solawatan sing kepenuak. Nah, jayo jajalan. Allahumma sholli wa sholli. Siapa dah le? Baca sini lho. Aku kulino. Salatullah iku wae. Ya. Iku gentong ana apa ora iku? Gak ana karek ngene. Oh iku apa Mas Gentong? Solawatan. Suarane kok Ya. apik mentong iki tong. Salatullah salam. Aku iki ketua ning ora kajian iki diamuk terus aku iki.
Biasa, ndekne panik perkara bandungan karo Langan Pandawa. Nan panik lho. Ora apa-apa aku wis kadung mlebu. Lah ram kadung mlebu lah aku wis kadung mangan kalah nggo rokok iki lho alah balekno piye aku. Ayo cah yuk. Salatu wassalamu ala toha rasulillah rasulillah salatu wassalamu ala yasin habibillah salatu wassalamu ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah alhamdulillah mumpung urip rajin ngibadah ben entuk sunah barokah mumpung urip rajin ngibadah ben entuk sunah barokah Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah awan iki ramene ngene Pak Hairul Amin sing duwe gawe gawene netake putrane ayo didongak cepak rezekine gawene netake putrane ayo didongak cepak rezekine Allah Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Amin. Wis muga-muga berkah sekabehan. Amin. Amin, amin. Alhamdulillah. Aturana siji, Mas. Sunane Iji. wau Apa? ayang-ayang. Ayang-ayang. ayang Ibuku sing Ora ngono ibuku kok senengane lagu ayang-ayang sing disenengi nggon syair apa ya? ayang-ayang dak sing ngene, Bos. Heeh. Ku ambil bambu sebatang, ku raut dan ku timbang, ku potong sama panjang dan Iku ku lagu bentang, Duh. ku jadikan ayang-ayang. nek iku ora ayang-ayang Lah apa? iku lagune cah cilik-cilik layang-layang Lah nek cah pelo muni layang-layang munine piye? ayang-ayang Lah iku lagune iku ayang-ayang. ya Allah sing refe ngene iki lho Pak sing dijaluk ibuke ya ampun Oh. sing lagune ngene iki lho refe nena ngono kae lho Duh, dewa alah, dewa. Romo. nah iso apa ora jajal refe piye Duh dewa-dewa Nah, iki lho. gede dawa toh he hi kok gede dawa iki apane Duh dewa-dewa gede dawa. lho ya Iku nggone ketua Manggala. ndadalah Kok iso tutuk aku yo? Kok iso tutuk aku lho? Lah Pak Kandani. Mas gak. bapakku tau mbok jados bareng piye Maksudnya apa? kok roh nek nggonem gede dawa Penengah. tre wong edan
ngono tembok kandak-kandak. Lagu ayang-ayang kok. Ayang monggo ya. Dewa-dewa. Do dewa-dewa. Gede to. Ayang-ayang monggo. Rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku koyo lapu katresnan nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba.
sore. Ji. Dalam. Pangapunten iki jame wis mepet Oh, nek nggih. keterak magrib malah ra penak. Ji. Panyuwunane ayang-ayang wis dituruti. Sampun. Mangke dalu iso diterusno neh ki lakone ben dituntaske. Ngaten. Jalukane sing sunat, Mas. Oh, Ji. Ayo monggo. Monggo. Sopo menungsane wani kembali kau Dadiaranmu wani ngembari kawujudan opo karep Jenengku Joko Umbaran. Iya gene nganti aku ngembari marang kawujudanmu. Iya. Mergo apa? Dina iki aku dadi Mintrasaya. Mupu sayembara ana ing kraton Majapahit kang supaya ngrangket kowe tak suwanke ana ing kraton Majapahit. Jam loro ngejak pati maju legane atimu Baran Burung kontrol sepiro kowe mungsuh kawah Kelakon kowe tumekaning pati Legen Mas. Loh. Ya ini kok malah turun di tengah dalan. Lah dalah. Dodo legen sedina ora oleh duwe arep mulih malah ketemu wong mati. Cilaka iki aku ora iso dihukum iki nek ngantek diarani mateni bocah iki. Loh. Isih ono ambekane. Rimbang legen tak gawa mulih yo ketut. Alun-alun bekno bocah iki ben iso eling. Aduh, cilaka. Gus, tangi Gus. Tak tambani legen Gus. Loh kok malah legen tak separo kok isih letak ae. Aduh. Ngono ne ora kepenak iki piye? Ah, ya wis suwe Gus nek lara kuwi ora kepenak. Kowe iki sapa? Kula Dayun, Dayun sapa? Dayun bakul legen bapake Tul Kiem. Dayun bapake Tulkiem. Pripun Kowe Gus? adol legen. Anggap penggaweane kula kok. Jebul legenmu kok beda. Bedane pripun Gus? Legen kula? rasa pokari ngono. Ah, legen milenium nggih niki legene kula. Matur nuwun. Kowe bisa nambani aku yen Sampean sakniki pun eling. aku wis eling. Jenenge sampean sapa to Gus? Jenengku Joko Umbaran. Joko Umbaran lah kok. Sampean niki kok goprak getih. Tatu arang kranjang niki wong kenging napa to Gus? Aku mentas wae. Tanding karo kebo marcuwet. Lah dalah wani-wanine sampean iku lho. Kok tanding kali kebo marcuwet. Lho sampean iku bocah pundi? Aku saka desa Gambir Seketi. Saking desa Gambir Seketi. Yun. Lho sampean iku nggih tesih gadah keluarga ta mboten? Aku isih duweni keluarga. Aku ya isih duweni wong tuwa. Oh, tesih gadah simbo. Simboe sampean sinten Gus namine? Biung Jinggowati. Lah dalah. Lho kok kowe kaget? Lho sampean niku ampun ngaku galar lho Gus. Ya kene kok. Sak krungu kula niku Jinggowati. Niku garwane Kanjeng Adipati Bandar Subali lho. Dayun bapake Tulkiem. Biung Jinggowati ku pancen ibu uyun. Yen ngoten sampean iki anake Kanjeng Adipati Bandar Subali lho Gus. Kowe kok ngerti? Walah Gus sampean niku wani-wanine. Bapake sampean Kanjeng Adipati Bandar Subali nalika semanten niku
patine nggih saking Kebo Marcuwet lho, Gus. Ya kene aku kiwani karo Kebo Marcuwet yo. Nggih. Mergo aku wis sago mupu sayembara ana ing kraton Majapahit. Oh, dadi sampean iku mupu Giri Sayembara. Kinten-kinten sampean nggih tesih wani ta mboten, Gus? Oh, dayon bapak Tulkiem kanggo bondo kekuatan apa yon. Aku iki wis raja tatu arang ranjang yon. Ngombe riyen, mengki kula sukani cara. Lah, niki ngeten. Nek sampean tesih wani, Gus, kula sukani cara. Njur carane piye? Mengke sampean Kebo Marcuwet tantang melih. Mangken sampean ditingkes, ajeng dipateni, sampean sambat-sambat ibu sampean. Sambat kepiye yon? Ibu Jinggawati, aku pamit mati, Ibu. Nah, iki Kebo Marcuwet saben krungu nami Jinggawati luluh atine. Yen wis Kebo Marcuwet yon. Lah mengko mesti sampean diaku anake. Apa tenan? Lah anak Kebo Marcuwet kepengin ketemu wong tuane sampean njaluk gendong. Yen wis aku njaluk gendong yon. Ah, legene kok sampean tekke terus kula kok mboten sampean umani. Monggo Kebo Marcuwet niku kekuatane wonten sungatipun nggih, sungunipun. Mengkene ampun digendong, sungate Kebo Marcuwet gerokak sakuat-kuate sampean. Yen ngono kowe sumingkir yon. Ngoten Tak tantange Kebo Marcuwet. Ayo Kebo Marcuwet metuon jaba. Iki Joko Umbaran tanding ono. Umbaran. Durung tumekaning Pak. Paman sungat ampuh yen pancen kaya ngono. Saiki kowe wis ngerti. Yen aku digdaya luwih becik, kowe manuta tarangke tak suwanke ana ing kraton Majapahit. Kebo Marcuwet ora bakal mupus lan ora bakal nampik tantanganing musuh yen durung bisa ngasorake musuh. Yen ngono kowe bakal kaneng pati kota. Bos. Baran. Yo. Mati sosmat. Piye? Kena kowe sambat lan wong tuam. Piye Jinggawati. Aku pamit matek yo. Baran. Wis sambat Jinggawati. Kapernah opo kowe lan Jinggawati? Jinggawati iku mono ibuku. Yen ngono kowe anakku dhewe, Ger. Baran. Kebo Apa ibumu isih urip? Ibuku isih urip. Papan ning ngendi? Ana ing desa Gambir Seket. Aku pengen ketemu lan ibumu. Kena kowe pengen ketemu. Nanging aku duweni penjaluk. Apa kang dadi panjalukmu bakal udanan? Iku apa tenan? Yo. Aku mung njaluk siji. Apa bocah bagus? Njaluk gendong. Munggah gegerku tanganmu gede langsung. Hai, os. Oi. Aku kena kelop yun. Dayun bapak Bagus. Etian. pripun, Gus? Kebo Marcuwet teng pundi, Gus? Apa kang dadi kandamu? Kabeh mau bener. Bareng aku njaluk gendong yun. Nggih. Sungune tak sempal. Saiki kuwange tumekaning pati yun. Oh, pun matanya bongkol ya nggih. Loh, cumlorot nika napa, Gus? Ah. Pusaka, Gus. Dayun bapak Tulkiem. Pusaka loro iki yun.
dumatine saka sungune Kebo Martuwet. Oh, ngaten, Gus. Siji wujud gada jenenge gada wesi kuning. Nggih. Kang siji wujud pedang jenenge pedang Kunto Sukayana yon. Oh, nek ngoten saknika dados piyambir sampeyan, Gus. Oh, Dayon. Rene kang bisa mupu aku. Ngaten. Ayo bebarengan. Monggo kula dherek minggah, Gus. Kakek mau to? Sang Prabu Tumeja. Apa iki nom-nomanken jeneng Joko Umbar? Leres menika Joko Umbaran ing nalika semanten kula Suraya mupu sayembara ing Majapahit. Kaya ngono. Gus, Inggih kula sinuwun. nganti praupan murujah rajah iki kenapa? Mentas kemawon kula tanding kalih Kebo Martuwet sinuwun. Banjur wusanane Kula nggoling yuda Kebo Martuwet mekaning pati. Nggih, kula seksine sinuwun. Lah iki sapa iki? Kula Dayun mitrane baguse Joko Umbaran. Ya. Gandeng sira keng bisa ngendarat Hadipati Kebo Marcuwet kapara bisa mateni Kebo Marcuwet. Sira bakal nampa ganjaran saka ngersaku. Jumbuh marang sabdaku ngarep. Sira bakal ndak jumenengane Hadipati ana ing Kadipaten Giranti nanging aja nganggo jeneng Joko Umbaran. Nganggo jeneng Wuru Bisma ya Minak Jinggo. Kakang Maudara minangka paseksen. Nggih. Kadipaten Giranti saben-saben ana hadipatine mesti mbalela saka peperintah negara Majapahit. Kanthi kuwi prayogane punjering peperintahane ganti kageser ngetan dadi Kadipaten Blambangan. Mula kanthi kuwi Umbaran aja kesusu bali. Ayo bareng-bareng bali ning Praja Majapahit ngiras pantes kembul bujana wiwaha andrawina. Pariatan paripurna.